wa asdaqul qailin subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa minal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basyir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Janabal mukarramin wal muhtaramin, dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai, para sepuh, aji sepuh, bini sepuh, jamaah pengausan ingkang sami rawuh. Alhamdulillah dalu menika dalem lan panjenengan dipun takdiraken kalian Allah saged kempal wonten punika majelis ingkang barokah, dina ingkang barokah untuk thalabul ilmi. Kanjeng Nabi ndhawuhaken ma'ata yaumun burika fihi illa asdadu fihi ilman yuqarribuni ilallah. Tidak ada hari yang barokah bagi kami kecuali saya menambah ilmu sing iso nyedekno karo pangeran. Hari niku iso dadi barokah, dina niku diarani barokah kapan-kapan kita tambah ilmune sing iso nyedekno nang pangeran. Walaupun hari Jumat tidak akan menjadi barokah, manakala dalam hari niku kula lan panjenengan gak iso nambahi ilmu sing iso nyedekno maring pangeran pemane digawe maksiat. Mulane malam niki pun kula lan panjenengan iso oleh barokah, dan malam yang barokah bagi kula lan panjenengan menawi kula lan panjenengan iso nambahi ilmu sing iso nyedekaken maring Allah Ta'ala. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, wonten dalu menika insyaallah pengaosane niki terakhir untuk tahun niki. Mergi untuk pertemuan malam Sabtu pon ngajeng ini pun siam. Siame Selasa, berarti Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu pun siam 5 hari. Nggih mulane kaya gelis banget. Lah, kantun lek mulai Syawal niku sik tanggal 10 atau tanggal 11, kantun tanggal 10 malam 11 niku ke awalan napa murah terserah. Lek gak niku ya malih nggo Dzulhijjah. Dzulhijjah awal. Apa Dzulqa'dah akhir nggih Dzulqa'dah akhir. Nggih bener Dzulhijjah punan. Wis terserah lapanan kok. Mulane malam niki kita berbicara satu urusan Isra Mi'raj, kedua sekaligus menyongsong bulan suci Ramadan. Lah pun meh niki pun benjing niku pun telas Recepe pun ganti Sa'ban. Nggih. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, di dalam Isra Mi'raj boten dalam cerita dengan kronologi dengan perjalanan Isra Mi'raj
secara detail, dicukupi pelencong-pelencong mawon. Yang terpenting dari hikmah Isra Mi'raj. Pertama, Isra Mi'raj itu dilakukan pada waktu zaman Rasulullah lagi kesulitan. Rasulullah lagi kesusahan. Rasulullah lagi menghadapi tantangan yang sangat berat. Rasulullah lagi kesusahan. Kenapa? Karena pada tahun ke-10 Hijriah beliau dalam waktu perjuangan biasa harinya memperjuangkan Islam, menyebarkan Islam, menyampaikan Islam, banyak tantangan dan ancaman dari orang-orang kafir Quraisy yang kemudian di backup oleh pamannya yang bernama Abu Thalib. Ini ku ayahnya Sayyidina Ali karamahu wajah. Setiap orang Quraisy yang akan menyakiti kepada Rasulullah ini dihalau, dihalang-halangi kali Abi Thalib, yang mana Abi Thalib niki seorang tokoh yang paling disungkani oleh orang-orang Quraisy karena dari nasabnya, kemuliaannya beliau, keturunan Quraisy dari Ismail. Sehingga sampai orang Quraisy ingin membunuh kepada Kanjeng Nabi Muhammad, rela untuk menyerahkan pemuda yang tampan kepada Abi Thalib untuk sebagai ganti Kanjeng Nabi. Tapi Abi Thalib tetap tidak menerima. Dan pada waktu tahun ke-10 itu Abi Thalib wafat, meninggalkan Kanjeng Nabi, sehingga orang yang membela Kanjeng Nabi hilang. Orang yang membela Rasulullah dipundhut sowan, wafat. Betapa susahnya Rasulullah, orang-orang yang sehingga orang-orang kafir yang menyakiti Rasulullah sudah tidak ada penghalang lagi, semakin bebas, semakin luas, semakin flow, ambiar. Abi Thalib wafat angsal saulan 30 dina pas. Kanjeng Nabi ditinggal sedo kali garwani. Giniku Dewi Khadijah. Di mana Dewi Khadijah, watalat Khadijah ba'da salasati ayamin. Lae wonten keterangan niki dan tiba Al-Barzan janji niki malam mboten 30 hari. Wa mata Abu Thalib fi nisfi Syawal min ashril bi'sah wa azumat bi mautihi Raziyah. Abu Thalib pada pertengahan Syawal tanggal 10. Berarti cara wis meh Syawal niku wis meh akhir tahun kok. Karena akhir tahunnya kan Zulhijjah. Niku wafat. Wa azumat bi mautihi Raziyah. Sungguh wafatnya Abi Thalib merupakan beban yang sangat berat bagi Rasulullah. Watalat Khadijah ba'da salasati ayamin. Wonten hadis, wonten tarikh-tarikh lintu jelasaken setelah wafat 1 bulan dipun terusaken kali Dewi Khadijah wafat. Tapi lek ten berjanji niki, berjanji nasar niki watalat Khadijah ba'da salasati ayamin. Setelah 3 hari wafatnya Abu Thalib disusul kali Khadijah. Wa syaddal balagh 'alal muslimina uruh. Sungguh bala yang menimpa terhadap orang Islam semakin berat, semakin kuat. Wa auqat Quraisyun bi sallallahu alaihi wasallam kulla adhiyah, sehingga orang Quraisy menyakiti kepada Rasulullah dengan berbagai macam pesakitan. Akhirnya Rasulullah setelahnya merasa berat,
menimpa ujian yang sangat berat. Orang yang membelanya beliau wafat, dan sementara wanita yang telah mengorbankan hartanya, jiwa dan hartanya untuk perjuangan Islam juga wafat. Saking niku singgo Kanjeng Nabi susah diarani amul khuzni. Akhirnya wa amma ta'ifa yad'u sakifan falam yuksinu bil ijabah kirah. Beliau menuju pada Taif bersama dengan putra angkatnya yaitu Zaid bin Harisah. Tapi apa ternyata dalam Taif falam yuksinu bil ijabah kirah, tidak ada yang menerima Rasulullah dengan tamu, dengan penerimaan yang baik. Akhirnya wa aghrabiya sufaha wal abida fasabbu bi alsinatin batiyah, malah manggil beberapa orang-orang sufaha, wong mendu-mendu, piro-piro kawula misui Kanjeng Nabi dengan pisuan yang parah. Waromau bil hijarah hatta khudibat bitima ina'lah, sampai dipun lempari batu singgo sandali Kanjeng Nabi sukune Kanjeng Nabi berkelumuran. Khudibat niku dipacar bitima, berkelumuran darah. Akhirnya beliau namung kerasan nangge Taif saulan. Wong nang kono ora ditemoni dengan baik, tidak disambut dengan baik, malah dilemparin batu. Sampai-sampai putra angkatnya beliau yaitu Zaid bin Harisah, karena menghalau Kanjeng Nabi sampai sirah niku bocor. Sirahnya niku berlumuran darah, kena watu. Summa ada sallallahu alaihi wasallam ila Makkah khazinan fasalam alikul jibal fi ilaki ahli hadza wil usbiyah. Akhirnya beliau kembali ke Mekah dengan keadaan susah. Lalu datanglah malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mengatur gunung untuk menjaga gunung. Muhammad, kalau kamu merestui akan ku ihlaki ahli hadzal usbiyah, orang-orang Taif yang menyakiti kamu akan saya lempari gunung ini. Faqal inni arju ay yukhrijallahu min aslabihim man yatawalla. Muhammad mengatakan, kami sangat berharap nanti keturunannya ada orang-orang yang betul-betul baik, betul-betul membantu menolong agama Islam, dapat hidayah. Mulane dungane Kanjeng Nabi ketika disakiti namung Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun. Lah baru niku pada tahun ke-11 Hijriah. Ke-11 Hijriah niku tanggali 17, cuman bulannya niku masih beberapa ulama beda pendapat. Ada yang mengatakan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Ada yang mengatakan Rajab, cuma yang lebih masyhur niku Rajab. Sebelum Rasulullah di Isra Mi'raj kan summa usra bi ruhi wa jasati yaqdatan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa wa riqabil Qudsiyah wa urija bihi ila sama'in faro'a adama fil ula qad jallalahul waqar wa Allah. Dan seterusnya Nabi Muhammad sebelum diserahkan didatangi oleh 3 malaikat. Geniku malaikat Jibril, malaikat Mikail, dan malaikat Israel. Nah, Kanjeng Nabi didatangi malaikat akan dirihlahkan, akan dijak bertamasa, jak lungo. Niku beliau dipun bedel
perutnya dijoko atine dikumbah dateng Zam-zam. Lah sakwise dikumbah atine dibersihaken atine dikumbah kali banyu Zam-zam, beliau diisra'aken saking Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai dimi'rajkan ke Sidratul Muntaha dalam keadaan yaqdhah, setengah malam, sebagian malam. Lane didhawuhna subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, ai lailan qalilan, malam yang sebentar. Lho kok iso malam sebentar dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ke sampai Sidratul Muntaha? Sehingga ketika pulang banyak orang yang tidak percaya dengan apa yang terjadi. Niku bancane wong jahiliyah dan zaman biyen mungkin hal yang aneh, mungkin hal yang sangat heran, mungkin hal yang sangat horib. Tapi kalau diimplementasikan zaman sekarang itu sudah tidak hal yang aneh lagi, sudah terbiasa. Krono perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niku nawung 1111 kilo. Niku lek ditempuh perjalanan kaki biasae nggih 28 hari. Tapi lek ditempuh kapal jet yang sekarang itu ada 1 jam 8.000 hanya 8 menit. Kalau ditempuh dengan pesawat kecateran yang jamnya 950 kilo, ya paling sak jam setengah punjul titik. Lah ini mboten aneh maneh. Lah yang perlu kita ketahui dalam hal ini, aku kanjeng Nabi dimi'rajkan summa rufi'a ila sidratil muntaha ila an sami'a syarifal aqlam bil umuril maqdiyah ila maqamil mukafahatil ladzi qarraballahu fi wa adna wa amata lahu hujubal anwaril jaliyah. Kanjeng Nabi diunggahaken dhateng sidratil muntaha. Niki ada beberapa faedah. Niki saya tidak berbicara Isra niku nggih banyak rintangan, termasuk ketemu karo wong nini, termasuk ketemu karo wong dipanggili wong Yahudi, wong Nasrani, itu semuanya ada hikmah. Tapi kalian juga sing mi'raj. Beliau diisrakan yang kemudian diberikan kewajiban sholat, sing asale sholat niku 50 waktu terus menjadi 5 waktu. Dan kemudian 5 waktu niku dijadikan sebagai mi'rajnya, sebagai ondone tempat munggah atau alat naiknya umat Muhammad. Iku sing paling pokok teng mriku. Salat 5 waktu niku dijadikan sebagai ondo niku sarana munggahe umat Muhammad. Isra Mi'raj ini merupakan perjalanan untuk menghibur datang Kanjeng Nabi, menghilangkan kejenuhan, menghilangkan kesusahan, menghilangkan kesulitan-kesulitan yang ketika dia hadapi, yang ia hadapi. Ini berarti menunjukkan, memberi pelajaran datang kula lan panjenengan, kapan-kapan kula lan panjenengan mendapatkan kesusahan apapun, cobaan apapun, rintangan apapun, konsepnya nggih menika mi'raj dhateng ngarsa dalem Allah, munggah nang pangeran. Mulane Kanjeng Nabi ketika waktu susah, idza aghzaba syai'un badara ila shalah. Setiap Kanjeng Nabi merasa susah niki langsung ndang budal nglakoni salat. Kita critakno panjang, setiap ada masalah apapun Kanjeng Nabi selalu salat.
Ketika beliau dakwah dengan sirri diperintahkan untuk sholat dulu, kum fa'anzir wa rabbaka fakabir. Ketika diperintahkan dakwah dengan jahri, beliau diperintahkan sholat gini ku fastaq bima tu'maru wa arid anil musyrikin. Ketika diperintahkan untuk terbuka apa yang telah ia perintahkan dan berpaling dari orang musyrik, Kanjeng Nabi ndredeg. Silakan Nabi ndredeg, Gusti Allah tahu. Walaqad na'lamu annaka yadiku sadruk fasabi bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Kongkon wong dadi sujud salat nang pangeran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Niki berarti kula lan panjenengan ketika mengalami susah apa ae, bojo iki diterima wong nekokno anake diterima apa ora, pas apa ora, yo salat istikharah. Suwe gak udan-udan yo kongkon salat istisqa. Oke utangi ora nyaur-nyaur angel ya kongkon salat hajat. Akeh dosane untuk ngadep nang pangeran ya kongkon salat tobat. Menjaga keimanan kula lan panjenengan guncal terus imane yazidu wayangkus kengken salat awabin dan lain sebagainya. Ini penting. Nah, salat itu yang dikehendaki bukan hanya melakukan, tapi yang terpenting adalah connect, sambung dateng Allah Ta'ala, berzikir kepada Allah karena didhawuhna aqimis sholata lidzikri. Dan dengan zikir itu akan menyelesaikan segala masalah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Siji. Cuman para hadirin hadirat ingkang kula hormati, yang bisa sholat menjadi khusyuk, bisa menjadi anteng, bisa menjadi tumakninah, bisa menjadi itminanul qalbi, benar-benar iso khusyuk kalau memang atine niku bersih. Atine bersih. Dan orang yang kuat melakukan sholat ya hanya orang yang hatinya bersih. Gak mampu lek atine mboten bersih untuk melakukan sholat. Mulane sampai diarani Kanjeng Nabi Dawud dateng sahabat Mu'ad, ala ukhbiruka aslal amri wa amudahu wasana wa zirwata sanamihi. Bala ya Rasulullah, apa kamu tidak ingin tahu tentang pokoknya sesuatu, tiangnya sesuatu, dan labanya sesuatu, punuknya sesuatu? Kanjeng Nabi nggih, napa ya Rasul? Aslu amri al-Islam. Pokoknya sesuatu giniku Islam. Pokok Islam mlebu swarga. Pokok Islam mlebu swarga. Mati Islam mlebu swarga senajan dosane bertumpuk-tumpuk, ya walaupun harus dilebokno nang neraka. Tapi gak lama, aku gak selama-lamanya tetap akan dimasukkan surga. Wa amuduhu, tiangnya Islam biar Islamnya jejeg kuat gini ku as-shalah, kongkon salat. Mulane as-shalatu imaduddin. Kapan salate niku apik, agamane liyane apik, kapan salate elek liyane ya elek, kapan salate diterima, amal liyane ya diterima, kapan salate gak diterima, amal liyane ya ora diterima, karena salat itu merupakan miniatur dari semua amal. Ini penting dilihat dari sisi salate. Jadi kula lan panjenengan iso mi'raj, iso salat, iso anteng, iso zikir, niki tidak ada lain, niku atine bersih.
Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa mboten bersih? Kanjeng Nabi sampun bersih atine. Lek gerwusul nang Gusti Allah dengan hati, wusul karo pangeran khudur khusyuk niku sampun, tapi untuk melihat Gusti Allah dengan mata kepala dengan langsung melihat niki masih belum bersih, belum kuat. Mulane perlu dikumbah dhisik, dibersihkan dhisik kalih banyu Zam-zam. Lho kenapa? Innallaha thayyibun. Gusti Allah niku bagus, suci, bersih, layak balu illa thayyibah, tidak akan menerima kecuali wong sing bagus. Bagaimana tidak, coba kita ngenangan bahwa Gusti Allah niku saking bersih wong junub niku lho. Wong junub niku kan nggih halal to junub niku. Wong junub niku halal niku lho, mboten angsal mlebu dhateng tempat sowanan nang pangeran. Nggih niku ten masjid. Gak oleh nglakoni salat, gak oleh ngadep salat. Padahal iku hanya perkara yang mubah. Wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil. Loh. Jangankan masalah sholat, nyekel kitabe Gusti Allah mawon lho. Niku panjenengan hadas ora oleh niku lho masyaallah. Gak oleh. Gur nyekel kitabe tok niku lho dalam keadaan hadas ora oleh. Dawe la yamassuhu illal mutahharun. Padahal hadas jinabat itu amrun mubah. Bagaimana kalau hatinya niku terpenuhi dengan reget-reget haram, najis, barang riba, tidak akan bisa sowan dengar sedalem Allah. Nah, oleh karenanya supaya kula lan panjenengan iso sowan nang Gusti Allah, iso menikmati sowan niku khusyuk dhateng Gusti Allah. Pertama, geniku bersihkan atine khususnya betina panganane. Bahwa kula lan panjenengan iso ngaji, iso salat, iso sembarang niku karena butuh tenaga. Tenaga niku semuanya dari makanan. Tenaga niku kabeh saka panganan. Lek ora mangan mulane kabeh wong niku perlu disegani. Lek ora disegani nggih kaliren. Kapan segani lengane niki wau elek. Kapan segani lengone niki elek. Niku mboten saged murup. Mboten saged sowan nang pangeran. Dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Gusti Allah jelas. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslauna sa'ira. Wong sing mangan bondone cah yatim berarti mangan barang haram, iku berarti dhek akan masuk neraka. Sehingga tenagane hanya untuk melakukan hal-hal sing iso mlebu lagi neraka. Lah ini angel kongkon ibadah, angel dikongkon datang pangeran, malah justru mengko iso dadi rusak, dadi wong judi, semakin maju semakin jadi. Kedua dawuh Kanjeng Nabi, kullu lahmin nabata min sukhtin fannaru aula bihi. Setiap daging sing tumbuh sangka barang haram, maka nerakalah yang berhak untuk menerima. Sehingga karena berhak menerima, akhirnya keinginan untuk melakukan sesuatu hanya keinginan sing tujuan yang neraka. Wong mangan barang haram, barang syubhat, matrudun lil ibadah, ditolak untuk ibadah. Ini ku wau didhawuhaken
Gusti Allah nyegah wong junub, nyegah wong hadas untuk junub untuk sawanang pangeran sadurunge adus dan mencegah wong hadas untuk menyentuh kitab Gusti Allah. Masya Allah. Mulane Syekh Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, salah satu dari mursyid thariqah, wafat tahun 6 tahun niku lho, atau pada hari Senin tanggal 10 Jumadil Awal tahun 258 sahabat dan Imam Syafi'i niku ndawuh ngeten, at-ta'atu mahzunatun fi khazainillah. Taat niku dikunci ana ing gudange pangeran, wa miftahuha ad-du'a, kontake niku doa, wa asnanuha al-halal, kontak niku duwe untune niku barang halal. Fa idza lam yakun lil miftah asnanun fala yang fatihul bab taat lek ora enek kuncine ora bakal kebuka. Wa idza lam yang fatih babul khazanah kaifa yasilu ila ma fi min at-ta'ah, ketika kunci taat tidak dibuka bagaimana orang itu bisa taat. Lah kunci ora enek untune yo ora iso. Ana untune niku kudu makane barang halal. Iki siji. Ketika makan itu barang haram dan syubhat niku dialing-alingi untuk nglakoni kebaikan. Umpama terpaksa iso nglakoni kebaikan niku ditolak kali Gusti Allah ora diterima. Mulane kan Gusti akan di Nabi dawuh kam min qaimin laisa lahu min qiyami illa syahr wa kam min shaimin laisa lahu min syami ilal ju' wal dhama. Banyak wong sing melek bengi pok salat tapi ganjarane gur luwih tok, gur melek tok. Banyak orang sing poso tapi ganjarane gur luwih tok. Kale apa-apa. Ibnu Abbas dawuhaken la yaqbalullah sholatam ri'in fi jawfi haramun. Wis niku lek barang haram. Nomor loro dibersihno. Ini jelas barang haram kudu dibersihkan. Nomor loro dipersiapkan sangka barang halal yang berlebihan, yaitu syubhat. Bukan apa niku namine untuk syahwat. Perlu diketahui makan niku ketika makan barang halal, nek barang haram niku pun jelas. Makan barang halal lek makane niku krana lazat, krana syahwat, walaupun min aksamil mubah, niki akan bisa berakibat tenagane niku ya kanggo nglakoni perkara sing cocok karo nafsu, sing syahwat. Saged paham? Kapan mangane niku unsure, tujuane, motive adalah kelazatan, kenikmatan. Bukan sekedar taat, bukan sekedar kekuatan, maka nanti tenagane niku ya kanggo gawe nglakoni perkara-perkara sing gawe nek faedahe, ya sing lazat-lazat, sing mubah-mubah tapi gak mampu taat. Sing ndelok TV kayak main gadget apa gadget, dolanan HP dan sebagainya, sing enak-enak. Tapi kapan makane niku hanya sekedar ketika makane niku benar-benar hanya untuk taat, maka tenaga yang keluar ini juga untuk taat. Taman tingali pada waktu poso. Ini bungane. Kenapa puasa niku
kula lan panjenengan semangat nglakoni ibadah. Mari salat 23 rakaat. Ditambahi isya 4 rakaat karo berarti 17 ditambahi kalih papat 17 ditambahi kalih ba'diyatul isya 2 rakaat 29. Enteng. Mantun niku mboten ngantuk, mboten enek sing digawe maca kitab sampai jam 12 gak krasa. Ana sing tadarusan sampai jam 12 ora apa-apa. Terus make salat subuh, terus kuliah subuh, mboten salat subuh terus ngaji sampai zuhur enggak masalah. Mari zuhur ngaji sampai asar. Kuat. Masyaallah. Kenapa? Kok anggota ini selalu digunakan untuk taat. Masalahnya makannya itu betul-betul untuk taat. Gini ku siji makan maghrib hanya untuk lakoni kesunatan takjil, kongkon takjil untuk kesunatan. Kemudian setelahnya takjil nanti pada waktu sahur ya aku tak sahur karena kesunatan sesuk ben kuat poso. Berarti mangane pancen bener-bener untuk taat. Ketika makan ini benar-benar untuk taat, moko ibadah aku anggotanya selalu digunakan untuk taat. Tenaganya untuk taat. Lain kalau memang makan niku oleh buka tidak sekedar takjil, sahur sekedar kuat poso tapi dipolno. Mari sahur aku mangan mari buka niku buka mesti kolak. Mari kopi terus kolak terus wan niki ora kuat bisa ibadah. Ibadah pun mboten kiat. Jajal panjenengan traweh wis ora kuat pisan. Nah, kelentak kelentukan imam rada kesuwen nek maca ngono imam suwe ngene. Jane imam ora suwe dhek sing ora pati kuat. Mergo apa? Lek mangan niku wae ora krana kebutuhan tapi kesenengan. Dendam. Ini akhire nggih. Nggih teng mriku mungkin malih ngantuk wae. Jajal sing kaya ngeten dadak tadarus ya ora kuat. Kok mari traweh ya ngantuk, jak ndelok TV melek. Lha niki. Ditingali sangka niku masyaallah. Niku saestu niku dadi semuanya terserah sangka anggotane. Bahkan juga harta yang kita dapatkan itu pun juga seperti itu. Ketika harta yang kita dapatkan itu halal, maka akan digunakan untuk hal yang halal. Lek didapatkan untuk syubhat, ya nanti tasarufi syubhat. Lek nanti didapatkan saka barang haram, ya terus haram. Mulane hasil adu putih ora enek sing digawe ibadah. Niku yo ke judi, ke main terus kayak niku tok. Lek dari haram ditasarufkan untuk haram. Lek dari hartanya niku dari syubhat, ya untuk syubhat. Mulane Bisri Al-Khafi niku dipun sawani seorang akan haji kesekian kalinya. Beliau sawan datang Syekh Hasan Syekh Bisri Al-Khafi matur mbok menawi wonten ingkang dipun pesenaken Kyai dalem badhe haji malih. Nah, terus Bisri Al-Khafi dawuh, awakmu haji gawa biaya pira? Betara biaya pira? 100.000 dirham Kyai. 1000 dirham itu setara 100 miskol. Lah sak miskol itu 4 gram emas. 4 gram emas berarti 400 gram emas. 400 gram emas niku berarti 4 juta, 400 juta. Lek biyen nggih pancene larang tiyang haji niku zaman biyen butuh sapi 10 pasang. Nah sakniki sapi loro wis cukup kok. Bahkan sapi siji mon cukup lek sing gedhe punan. Nah ini. Ini wajar zaman jenengan rasane padha di larang biyen walaupun toh akeh saiki anu tapi larang biyen banget. 10 pasang sing ngene. Saiki sapi siji wis cukup bener. Masyaallah. Lah terus Bisri Al-Khafi dawuh
Sampeyan arep haji niki krana kangen Mekah. Haji maneh, apa kangen Madinah, apa kakean duit, apa krana golek ridhone pangeran. Nggih kepengin ridhone pangeran, Yai. Wis, lek awakmu bener golek ridhone pangeran umpama duit iku awakmu oleh ridho tapi duit dasarno gak sida haji gelem ora. Nggih, Yai. Wis lek ngono pancen lek awakmu ikhlas, kae duit iki kekno anak yatim. Berikan orang-orang yang janda yang ngurmati cah yatim rezekine sing mangane layamu rezekine layamu tuwa layahya kae. Beliau dawuh menengai. Terus azmi alal hajj kawiyun yasa. Kula lek kepengin haji niku pun kuat banget. Terus saya Bisri Al-Habib dawuhaken. Mirak ngantung bujeng. Mesem. Yaiku lek dhuwit kok hasilno sangka subhat iki akhire ditasarufno nang subhat. Ngerti ya? I'anatul muqtad wa ighasatul malkhus khairun min imi'ati hajatin batal Islam. Nulungi wong butuh niku lho. Niku dibandingno karo haji 100 kali si apik, si akeh ganjarane nulungi wong butuh. Sakliyane haji Islam, haji wajib. Lho tengri. Nah, bukan haji kali ganjaran, yo oke, tapi kamu lek kok digawe membantu kepada orang yang membutuhkan eman tapi lek digawe haji gak eman iki subhat. Niku subhat. Nah, karena apa kok subhat? Lek gawe ibadah sing nyenengno nang ati ora sing diperintahno pangeran. Lho tengri niku, masyaallah. Niki didelok saka niku. Kalau kita angen-angen dalam masalah makan yang berlebihan, niki ada afat, ada bahaya, minimal 10 bahaya di dalam masalah ibadah. Pertama, wong sing mangani berlebihan alias wareg, walaupun itu halal, tapi mangan wareg, itu akan menjadi qaswatul qalbi wa dzabun nuri, ilang cahayani, terus akeh apa niku atos atine, keras kepala, angel diomongi. Wong mangan wareg niku angel diomongi. Karena niku Kanjeng Nabi dawuh la tumitul qalba bi kasrati ta'ami wasyarab. Jangan kau padamkan hatimu dengan makan yang banyak, minum yang banyak. Mulane kon salat ora iso kon hadir wong mangan wareg niku. Kon khusyuk mboten saged. Yakin pun mboten saged. Ora jajal wareg mboten saged menan kon hadir mboten saged. Ya kurfi'lu shalah bukan iqamati shalah. Iki padha kalih gogo tanduran niku lek kakean banyu. Ora tambah urip, ora tambah mati. Niku lek mangane wareg. Berarti kongkon bersihaken atine dengan cara sithik mangan. Krana maidah waduk niku kaya kendil. Kaya kendil, ben kendil sing iso reati tang umep. Niku lek nanti umep terus mari ngoten munggah akhire apa? Munggah terus akhire budak sesuwene atine niku budak krana kenek umepane niku, kendil niku. Lek munggah terus ngantuk. Lah ini wong wareg niku ngantukan. Nomor loro, akeh mangane niku iso marakaken niki Pak kula aturaken. Obahe niku anggota untuk nglakoni berlebihan sesuai dengan kadar mangane. Untuk berlebihan dan kerusakan. Sebab tiang niku lek wareg dremboh. Akhirnya mripate niku ingin nyawang barang-barang sing ora enek manfaate, mbuh niku barang haram, kepengin delok porno, kepengin delok macem-macem utawa hal-hal yang berlebihan niku krana akeh mangane.
kupinge kepingin ngrungokno maring perkara sing ora enek faedahe, lesane kepingin ngomong perkara sing ora enek faedahe, farjine barang malih syahwat, sikile barang kepingin nglakoni perkara sing ora enek faedahe. Tapi ketika tiyang niku luwe anggota kabeh menjadi anteng, ora mandek maring segala sesuatu, latat makhwilasen ora mikirno sesuatu, ora semangat maring sesuatu. Mulane didhawuhaken kali Ustadz Abu Ja'far rahimahullah, innal badna udhun in ja'a huwa syabi sairul Allah. Weteng niku lek kapan wareg semuanya anggota menjadi luwe. Luwene anggota piye? Yakni taskunu fala tutalibuka syai'in insabu awajai unsur adab wa jumlatul amri anna fala rajul aqwalu ala hasabi tu'ami wa syarabi. Diluwene anggota niku nuntut maring apa sing disenengi, kupinge kepingin ngrungokno lagon-lagon, mripate kepingin ngrungokno wasna barang sing indah-indah, tangane kepingin tabuhan lan sak penunggalane. Yang disimpulkan bahwa perbuatan seseorang, perkataan seseorang sesuai dengan makanannya dan minumannya. Kalau yang masuk haram, maka haram. Lek sing matuk fudul, keluar fudul. Lek to'am krono apa ka'anna at-to'am badrul af'al. Ka'anna to'ama badrul af'al. Makanan itu menjadi biji perbuatan. Niki sing paling pokok. Mulane Kanjeng Nabi munggah perlu dibersihkan hati ini. Kula lan panjenengan kate Mi'raj, bersihkan hatinya dulu. Lek gak dibersihno enggak iso. Wal af'al nabatun tabdu minhu. Perbuatan adalah tumbuhan yang tumbuh dari makanan. Niku. Di samping niku, ketika tiyang niku mangane akeh, mongko tiyang niku mboten saged ngraosaken nikmate ibadah, ngraosaken kesenangan iku, kenikmatane madhep nang pangeran. Mulane Abu Bakar As-Siddiq ndawuhaken mundu aslamtu la ajidu khalawata ibadatin. Mundu masabi tu mundu aslamtu li ajida khalawata ibadatin. Mulai saya Islam tidak pernah saya kenyang krono kepingin ngrasakno manise ibadah. Loh ini lho. Niku sifatul mukasifin. Adi tiyang niku ketika ngerasakno mangan niku krono kenikmatan, krono kelazatan, dia tidak bisa merasakan lazat ibadah yang juga akan mengurangi lazat ono ing akhirat. Di sampean mangan sing enak nang dunya niku iso ngurangi kenikmatan benjing ten akhirat. Yo kenikmatan ngadep nang pangeran dalam mi'raj, dalam ngadeg atau dalam sowan dhateng Gusti Allah. Masya Allah, niki jenengan pikir. Berarti jelas dalile niku jelas. Allah Ta'ala dawuh azhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yauma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbirun. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairil haqq wa bima kuntum tafsukun. Wis. Berarti kapan panjenengan kepingin mi'raj singkat tatmainul qulub iso anteng rasakno lazati sawanang pangeran dan nanti akan lazati nang akhirat, ilang ngono lazat di dunya. Wis tinggal pilih, sampean kepingin lazate mangan, berarti lazate mangan niku kenikmatan semu. Kenikmatan semu niku mergo kenikmatan di dunya niku seperti sarap, seperti ndok amun-amun. Fata murgana ketoke nikmat tapi asline yo ora niku nan diluk entek. Bar yo bar ngoten ya.
Tapi panjenengan ora iso mendapatkan kenikmatan yang ngadep nang pangeran. Tapi lek panjenengan golek kenikmatan ngadep nang pangeran gak oleh kenikmatan di dunya niku di samping nikmat madhep nang pangeran khusyuk terus nanti sampai berkepanjangan ten akhirat. Pilih ibarat cah cilik ketika masih nikmati susu gak gelem misah sangka susu, gak gelem disapih, gak iso ngrasakno kenikmatane gule, gak iso ngrasakno kenikmatane sate, kenikmatane soto lan sak penunggalane. Kepingin oleh kenikmatane sate soto dipisah dhisik disapih. Tapi ya disapih pertama nggih kaing-kaing nangis. Tapi mengko lek wis ora rasane nikmati sate soto, wis ora seneng kali susune mie wis ora seneng kali mimik malih. Coba diangen-angen kapan kula lan panjenengan gak gelem misah sangka kenikmatane dunya sembarang kepingin enak niku mangke mboten saged ngrasakno kenikmatane ngadep nang pangeran sehingga kesenengane gur nikmat di dunya. Lek ketipen nikmat di dunya selalu geger karo wong krana kenikmatan di dunya niku digawe rebutan. Dan dunia niku lek dimiliki satu orang tidak bisa dirasakan oleh orang lain. Tapi lek kenikmatan ngadep nang pangeran tidak akan pernah rebutan, mergo ngadep nang pangeran itu bisa dirasakan oleh semua orang tanpa harus mengurangi. Kita iso ngrasakno nikmat, kabeh yo iso nikmat, padha ora ngurangi nek liyane. Lho teng iki tinggal pilih panjenengan. Niku afati sangka mangan. Berarti intinya atine dikongkon bersihaken, ati tidak akan pernah bersih lek mangane ora dibersihno. Mulane pertama kali niku sangka weteng diurus. Weteng diurus. Lah kapan mangan niku nggih lek weteng kan cangkeme barang niku kepengin ngomong lek ngomong gak karu-karuan wis dadi perkara sing ora enek faedahe. Ketika mau ngomong perkara sing ora enek faedahe niku timbule siji aras-arasen. Nomor loro qaswatal qalbi angel ditata atos atin. Atos atine niku. Angel jaranane. Aras-arasen, ati males futur. Terus mari ngoten qaswatal qalbi atos atine terus gampang muring-muringan. Niku afate tiyang sing nglakoni perkara sing ora enek faedahe. Lah nglakoni perkara sing ora enek faedahe niku disebabkan sangka panganan. Iki faedah sing nomor loro dari Isra Mi'raj. Faedah nomor 3, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun israaken kalian Allah taala dimirataken dhateng Sidratul Muntaha. Wong lho Gusti Allah lho. Nguwasno Gusti Allah kok dibetarana. Mergo apa? Kok ora cukup ndek dunya. Permasalahane mergo golek tempat sing sinyale gedhe. Mulane baterene wau dipun setirilaken sing sae terus sedrume sing sae terus mari ngoten tempati sinyale sing gedhe. Ares auto Sidratul Muntaha niku sinyalnya sangat besar. Besarnya di sana mulane ora dipun gawa nang swarga, ora sowan nang swarga mboten. Walaupun ya dijak bertamasan nang swarga, tapi untuk sowan nang Gusti Allah ora di swarga. Mergo swarga niku nanti digawe maksiat sampai 2 kali. Pertama digawe maksiat iblis kongkon sujud nang di Abi Adam ora gelem akhire ditokno sangka swarga. Gene kok ditekoki mama nakala tasjuda ida amartuk. Napa kowe ora gelem sujud? Jawabe ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Terus Gusti Allah dawuh ukhruj minha fama yakunu laka anta takabbara biha wa bidha innaka minasyahirin. Kowe metu kok swarga ora patut wong sombong di swarga. Akhire diusir.
Diusir gak diterima, akhirnya mau provokasi Nabi Adam. Nabi Adam dicari, Adam, kowe kepingin langgeng nang swarga apa ora? Ya kepingin Kang Iblis, lek kepingin kae lho, buah kae cedhakan jukuken. Hal adulluka ala sajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Lho niku dilarang lho. Lah nek yo pangeran nglarang niku mergo insyaallah ora gelem ora menginginkan kamu langgeng nek awakmu kepingin langgeng jukuken. Aku iki ngesakno wae maka sama huma inilah kumala minan nasihin. Aku ngesakno, aku ngarepno bagus ngesakno lek awakmu ditokno. Ya ngene iki. Wah akhirnya setelahnya aku wis jawi wala taqrabu hadhihi syajarata wa takuna minadh dhalimin fa azallahu masyaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Akhire ditokno bisna qulna bitumin ha jami'a. Lho, padha ditokne ini. Mulane surga niku nate digawe maksiat. Kali Nabi Adam mulane Kanjeng Nabi ku sinyali kurang gede. Ngoten. Lah, gedene sinyal ten Sidratul Muntaha mergo apa Sidratul Muntaha niku tempat yang di situ ada namanya Baitul Ma'mur yang selalu digunakan tawaf malaikat setiap harinya enggak kurang sampai 70.000. Ini setiap hari gak pernah ke maksiat terus dices terus kali malaikat. Lah niki padha kalih panjenengan untuk sawanang Gusti Allah dalam melaksanakan haji ditimbali digawa nang Mekah. Niki kenapa? Karena Mekah niku sinyale gede. Lah sinyale gede mergo apa? Ana Baitullah setiap hari digunakan tawaf 5.000 sampai 6.000. Lek kurang ditambahi malaikat. Mulane mungsa pandemi niki akeh malaikat sing tawaf mergo kurang barune. Lha ngriku. Masya Allah. Niku dijawab malaikat. Mulane sinyale gede. Karena sinyale gede, tiyang haji niku sekalipun to maktabnya 3 kilo, 4 kilo sampai 5 kilo, masya Allah, sregep jamaah. Jamaah subuh niku jam 3 wis budal. Padahal subuh jam 7. Teng mriko niku. Lho aja diguyu mesti nek jame pek beda kok. Lah, ketika zuhur jam 10 pun budal. Nah, luar biasa ning mriko. Lho kenapa kan sinyale gede. Mulane kali Gusti Allah diperintahkan malih salat ten masjid, minal masjid ilal masjid. Karena masjid itu sinyale gede. Karena masjid niku sinyale gede, mergo apa selalu digunakan zikir kepada Allah Taala. Selalu digawe dicas karo zikir karo pangeran. Mulane lek panjenengan gak percaya ten masjid niku sinyale gede jenengan buktekaken. Wong sing ora tau salat sunat qobliyah ngoten mawon lek waktu Jumatan yakin 99,9% pada salat qobliyah. Lek nang omah murah. Panjenengan nang masjid iso wiridan. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tenang, atine tenang ora kepengin ndang mlayu. Berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, tenang. Jajal salat dhewe di omah. Ora iso kongkon tenang kaya wiridan ten masjid. Sinyale kurang gede. Lah niku lho. Karena niku masjid harus diperbesar sinyalnya. Terus diperbesar sampai kali Gusti Allah diperintahkan untuk mensterilkan. Saya Kanjeng Nabi dawuh, "Idza ra'aitum man yabi fil masjid faqul la arbaqallahu fi tijaratika." Lek kowe roh ana wong dagang di masjid, dongakno muga-muga ora pati. Lha niki. Karena apa? Karena masjid harus gunakan zikir, ora digawe urusan dunia. Sampai diaturaken nek ana wong kelangan di masjid, dongakno. La radallahu dolataka. Muga-muga barang ilang murah ketemu. Wong jale barang kok di masjid apa maneh gawe kampanye. Lho kene ngoten lho. Urusan dunia niku ora gadi niku malan. Niki masjid harus betul-betul steril. Nah,
Kenapa tempat ini bisa berpengaruh? Dalam hadis dijelaskan, hadis sahih dijelaskan ketika Kanjeng Nabi perang Khandaq. Perang Khandaq niku perang yang gawe parit. Parit. Itu kan meh subuh para sahabat diperintahkan untuk istirahat dalam perjalanan perang, mari istirahat, tapi ojo turu meh subuh. Terus sahabat Bilal matur pun, ya Rasul, semuanya diperintahkan kita akan tidur, saya yang bangunkan. Dungono bilang, nggih, panjenengan sari istirahat semuanya, kanca-kanca sing istirahat, kula sing nunggu, sing akan membangunkan. Akhirnya sahabat Bilal tunggu dadi ronde, ronda di kono kabeh sari. Nah terus meh subuh niku sahabat Bilal lenggah senden dateng kendaraane Kanjeng Nabi kebablasan. Akhirnya gak subuhan tapi subuhan, subuhi awan. Tengriku tidak ada yang bangun kecuali Kanjeng Nabi kepanasan srengenge. Mantun kepanasan srengenge terus Pak Kanjeng Nabi wungu kriyen. Terus si kabeh digugah terus dawuh Kanjeng Nabi, "Ma palu kayak Bilal, piye karepmu? Sanggup-sanggup nangekno kok malah justru turu pisan." Wala bani nam ya Rasul, kula mboten kiyat niki wau kena angin subuh. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Hadza ma'was setan, iki tempatnya setan. Ayo pindah. Ayo pindah liya." Nang tempat liya. Niki menunjukkan bahwa tempat itu berpengaruh untuk memperdekatkan diri kepada Allah. Mulane